iman karo kitab-kitab Allah. Mulai zaman nabi sampai nabi udah beri kitab kabeh. Iman karo dina akhir. Percaya nek dina akhir iki ana awal ana akhir. Percaya nek ana awal ana akhir percaya. Kula jenengan iki ana awale ya ana akhire, nek Gusti Allah ora ana. Nek Gusti Allah ki ora ana awale ora ana akhire. Percaya meneh sing nomor 6 rukun iman. Percaya iman qada pasti. Abdi. Itu jenenge rukun iman. Nah, iman iku iso dirasakno, iman iku iso dilakokno, iman iku iso di napak-napakno niku menungsane kudu ngerti. Duwe iman ning ora ngerti picarane. Duwe iman piye le ngarep ngasesorisi. Duwe iman kepiye le ngarep moles. Poles iki gincu apa godhong jati, poles iki ukur apa tepung terigu. Iman iku telanjang, iman iku utuh. Kula jenengan iki duwe iman. Ning pokok iman iki gak ngerti. Iman iku telanjang utuh, alias tidak berbusana. Iman. Lah iman iku supayane iso dipraktekke nang alam donya kula jenengan iki nggawa iman. Wong nggawa ora ngerti lho ya kepripun. Lah supayane iman iku iso diklandheni, iman iku iso aksesorisi. Dikatakan iman ki telanjang, iman ki utuh. Lah klambine opo? Segala sesuatu ana bungkuse, segala sesuatu ana klambine. Kopi ana bungkuse, klambine. Kula jenengan ya ana klambine. Wingi pas precek nang alam donya ya utuh. Ning mergo terus diklambeni, dianting-antingi sing lanang ya ngerokok, sing wedok ya gincu dan sebagainya. Lah klambine iman yaiku takwa. Taat marang Allah Subhanahu wa taala. Yen wis percaya karo Gusti Allah, percaya karo malaikat Allah, percaya karo utusane Allah, percaya karo kitab Allah, percaya karo hari akhir, percaya karo qada. Ora mung percaya, ora mung iman kok. Ben iso mlaku ning alam donya iku kudu diklambeni ben ra isin. Klambine apa? Takwa, taat marang Allah. Sopan santun. Akhlak budi pekerti. Ya salat, ya zakat, ya poso. Jadi imane kok ana nilai. Ora mau iman tok, ora mau percaya tok. Aku percaya, aku iman karo Allah yen ana, percaya Allah yen ana. Ning kembali lagi gathokane, ning aku ora yakin e. Dadi iman karo yakin iki gathokane. Aku percaya malaikat ki ana. Yakin apa iman aku? Iman. Ning ora percaya. Apa ora yakin. Nek sego bakwan roti iki percaya ana ning kira-kira iso mareki lah ya ora yakin. Iso dadekke aku ora yakin. Jadi iman yakin niku gathokane. Nek wis iman diklambeni nang ketakwaan, ketaatan marang Allah Subhanahu wa taala. Lah iki imane urip, imane fungsi. Percaya, iman percaya terus gawe nang
yakin mesti dilakoni. Lah iman yakin iki monggo diulang-ulang. Allah Khalik, Allah yang menciptakan. Percaya anak Gusti Allah yang menciptakan. Tapi ora yakin, tapi wong aku ndonga tak ora siji ora yakin. Sing bermasalah ora dongane, sing bermasalah manungsane. Teget manungsane. Menceng manungsane. Jadi dari kemarin mulai tahap awal 40 hari proses tahap awal. Dan ini mau meningkat menggoni tahap 2 40 hari. Nanti tahap 3 40. Proses terjadinya antara dua insan, dua sejoli bertemu, terjadilah pertemuan antara bapak dan ibu. 40 hari jadi apa, 40 hari jadi apa, 40 hari yang jadi 4 bulan sudah jadi manusia dan 4 bulan sudah Jibril sudah meniupkan roh. Di rahasianya 40 hari sampai 40. Apalagi kok sampai 9 bulan 10 hari perecet jadi manusia. Nek kula jenengan nanti ini sampai benar-benar siap, sampai benar-benar berani menanggung resiko, ngelih, ngorong, kemecer, kita akan keluar. Kita akan bersih seperti bayi yang baru lahir. Karena semono suwene digosok kok ora resik. Digosok semono sasi ora resik ora mungkin. Mesti resik. Cuman yang kuwi ana sing lagi ngelih bingung lagi. Apa bingung lagi di sing duwe bojo, sing duwe gawean, sing duwe kebutuhan. Itu ujian diri, bukan ujian Tuhan, ini ujian diri. Ujian diri masing-masing akan datang. Diri kita diuji, layak enggak, mampu enggak, pantas enggak, kamu tak uji. Oh, perang ratau nang Papua, perang ratau nang Aceh, tapi pengen jadi jenderal, ora mungkin. Munggah pangkat bintang 5, bintang 7 itu saka proses perjuangan. Lah kok jenengan agak 40 hari kecer. 40 hari mengeluh belum di kegayuan gede, ya pengen rampung masalah yang gede, pengen rampung sesuatu yang gede, pengen kasih hati, kasih pikir, kasih duit batin. Ya, berani mengambil resiko. Mumpung kita masih di alam dunia, belum pindah alam, isih sempat resek-resek, isih sempat tobat, isih sempat, monggo sekemampuan dimaksimalkan. Ora kudu, ning harus. Terus kapan nak jenengan ora resek-resek saiki? Nek resek-resek dhewe aku. Nek bareng-bareng ngeten iki, rumangsane enteng. Semangat ana kancane. Jamaah luwih kuat. Enak dhewe. Ya kemau ora ono sing ngelekke, ora ono sing WA, ora ono grup, ora ono. Dadi gampang rempong. Nah niki maksud saya nopo? Menjalani sesuk sing tahap 2 niku ben tambah kenceng. Ben tambah kuat. Makane pondok belajar Abdul Jabbar. Ini Abdul Jabbar dikuwancani, dikuwati, dikombinasi karo puas. Ibarat kanan dan kiri. Niku mengke cepet entah. Terserah Gusti, nek poso niku urusan Gusti Allah. Hadiah artinya hadiah apa niku urusan Gusti Allah. Beda karo zakat.
besok karo haji. Poso iku hadiah sing enehi Gusti Allah. Buktine hadiah weruh sikik karo, buktine hadiah iso ngomong ora ono, buktine hadiah lancar rezekine karo, buktine hadiah usahane lancar gak ono, buktine hadiah ora paham. Anake pinter gak ero, keluargane sakinah mau gak ero. Karena yang lebih tahu yang punya yaitu Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Sing penting tugas kula jenengan niku resik-resik gawe apik golek ridane Gusti. Niate ditata meneh. Aja niat aku poso 40 dina ping 3 ping 3 engko iso mabur, iso weruh, iso krungu, iso ngomong, iso nyekel, iso kelebon, iso. Iku niat sing keliru. Sehebat apapun kita, tapi kalau kita tidak punya akhlak, tidak punya sopan santun, tidak punya etika, belum kosong. Karena yang dinilai itu bukan, yang dinilai itu akhlak budi pekerti. Karena kajian aku nyontok ke lafaz karena Rasul sallallahu alaihi wasallam terdapat pada diri Rasul suri dan yang baik. Cukup winter sembarang akhlaknya apik, tapi ya mesti ono ning plus. Ning kok dengan waktu bareng-bareng saling mengingatkan yen sing pun do siap tinggal ini malam 39 besok malam 40. Sing siap, sing berani ambil resiko siap. Besok niku puasa seperti puasa Ramadan tapi meninggalkan yang bernyawa. Niku sing tahap 2.